Dulang. Iya. Wes, nah. Aman. Kang suci kasunyatan yen Sa. saniki jenengan niku sampun sepuh. Jenengan niku dikasih Allah sakit lambung berarti jenengan harus berhenti kedanan wong wedok, Romo. Niku bisa jadi itu sebuah obat, Romo. Berarti ora lah nyedek wong wedok ya, Nduk. Nggih. Lah nggih mboten napa-napa nyedek wong wedok niku nggih mboten napa-napa. Tapi aja terus Aku ngene iki gringgingen aku cedhok kowe ngene iki. dateng napa? Mau kok tanganku ngono iki rasane kaya ndredeg piye ngono. Dateng napa? Yo maksude iki pikiranku iki gregete rono neh wong kelahiranku iki kelahiran gampang kedaran kaya wedhus lho aku iki. Ya mboten napa-napa gampang kedanan mboten Ngene napa. laku yo tuturana tapi yo lek kira-kira pengen iringane gambyong. Iringane gambyong Parianom dibukani saka buka bunang. Yo, kaya ngapa? Mbak Nandasari. Pundutane Pak Muji. Jan seni tenan iki. Kok tekamu ki mau kok rada kasep. Beda karo padatan kok endi? Orkesan riyen. Orkesan riyen kula mau. Lha iki mau tas orkesan to? Wong nggih. Ning ndi? Teng Gresik. Ngeropel. Ngendi? Kropel. Iya. Nggih. Ya ngono kuwi sindene laris ya ngropang. Nggih pados somprengan. Ya ora apa-apa, kowe iki rak maskote kene. Dadi nek ngropel ki ya kudu nonton wektu lho. So ngropelne tekane kewengen. Ngono. Ning kan niki mau mboten. Kowe iki sing tak sayangi. Dadi ki Lah aku ki nek eling karo kowe ki aku kelian karo tril kuning ku mbiyen lho ndak. Lah napa? Kelingan nom-nomanku mbiyen upama lairku ki ora kedisiken ngono tenan.
Sayang lahirku iki kedisiken. Aku biyen iki aku mbayangke lho karo kowe iki. Aku ora ngomong to, kowe sing tak sayangi ngono. Ya saiki sayangi karo murid ning ya sok-sok ki jeneng wong asmara ki tetep umur ki mundhak ning asmara ki tetep saya ngrembaka ngono. Tril kuning eling tak tukokne lepis nyedit. Nggih, mebrek nika. Lah iya. Terus tajak numpak motor ning pucuk gunung. Grunjalan tanganku nyetir tangan tengen sing kiwa numpang ning pupuku kiwa terus kok tumpangi tanganmu kiwa Nggih, bar ngetril terus jempale. Ya ora ngono. Bareng kowe ngomong ngono, Masun. Aja ngebut-ngebut ngono lah aku yen. Iki bayanganku ki ngono kuwi. Terus bar kowe rak ning segara to? Nggih. Kowe kok kadon nyeluk aku, Masun. Aku ki tenan ana kelingan ngono ki kalian lagune Roma Irama. Bareng memang ngomong dangdutan to? Nggih. Memang dangdutan nembang apa? Anu, napa? PP apa niku? Apa? Nggih niku. Lagu apa kuwi? Loh, niku terbaru, Mo. Iki ana daleme Pak Puji sak ora-arane nyinden iki ora mung nembang karo nyuwara karo joget, ning kudu duwe ilmu sarta kawruh kowe tak kuliahke saiki tingkat pira? Pun semester akhir. Semester akhir, berarti semester 8 ya. Nggih. Nah, bar kuwi nerusne apa ora? Nggih, rabi. Lho, seton neruske rabi apa? Nerusne kuliah tegese nempuh S2. Nggih, insyaallah. S1 wae cukup, Nduk, ora usah keduburan arepe tinggi apa lho. Loh, mengejar ilmu niku ngantos ke negeri Cina. Iya, meng kowe arepe mengejar ilmu ki kowe wahyumu sinden. Berarti lek nyinden mboten parang S2. Lho sinden karo pegawai negeri ki ya wadok lho. Oleh duit kowe tak kandhani. Lho, kula kan PNS. Hah? Kula niku PNS lho, Romo. Wis pegawai negeri saiki. Pegawai ngeyel sugih. Oh, pegawai ngayal sugih. oleh kok rono. Coba jarwo dosokno muji ki apa? Per huruf Muji. Pak Muji, nggih. ora usah gawe pang lho, gawe para bingung. Ya jenenge tok muji, nek per huruf nek dijarwo dosokke apa kira-kira menurut kadewasan lek mung kuliah. Nggih. M niku memuji ngesti sawiji memayu hayuning sesami sing maknane Pak Muji niku tekun panembahe tansah nyaket marang panguwasaning Gusti Allah. Kuwi M. Uga antuk berkahing Gusti dalu niki saged ngrawuhe Ki Bagus Sun Gondrong. Nah, yang ngono aweh. Nek kakek Ki Bagus lho. Anyen aku sak Jatimur renek sing ngungkuli lho. Pak Surono ke guruku ke ya rapati ganteng ke dalang ya. Surwedi barang ya ndak ngono. Ki Bagus Sun Gondrong sarombonge kanthi ramah tamah peladene ram. Sak rombongane kok rombonge. Terus baku soto piye karepmu ya kok. Sarombongane kanthi ramah tamah peladene nggih ramah tamah napa ingkang dipun suguhake daharenipun sami mirasa. Niku nandhake piyayine Bapa Muji menika piyayi ingkang Blaba Uda. Blaba Uda ora kok Blaba Uda. Oh benten. Blaba Uda ki wong Raben. Wong nggih. Lek Blaba Uda ki tegese seneng meweh karo sapa wae. Ora eman, seneng beramal ngono. Oh nggih. Oh, Blaba Uda. Blaba Uda. J. Jaya salaminyo mugi-mugi Bapa Muji tansah pinaringan kawilujengan kawedatanan karaharyan
pinaringan rejeki ingkang kathah berkah barokah awet le momong putra wayahipun semanten ugi dumateng temanten kekalih mugi-mugi atot runtut pindho mimilan mintuna dadosa kaken-kaken lan inen-inen boten pinisahaken donya tekaning delahan enggal pikantuk putra-putri ingkang soleh lan solehah mugi-mugi anggenipun miwangha putra maharja siwi boten wonten alangan setunggal menapa. Terus kowe keri dhewe Iki lho kang perlu dicontoh ngrawuhake panjenenganipun Ki Bagusun Gondrong Piyayi trah Yai napa mau aku ora tak ngomongne terang aja komen aku dulure kiai lho aja ritekno mau kiai dosok dudu gosok ngono trah darah biru ingkang berkahi ngrejekeni insyaallah mboten melarati. Oh ya bener ya. Api. Iki Pak Mujirung tutuk sose wayangan meneh kok. Se ana sing arep ditanggapke wayang ngono. Kok muga-muga ade ditimbali mrene meneh ngono ya, Nok. Amin, nggih. Ya saiki aturno tembang ngono. Muga-muga sik iki kene wong kene iki piye tak seneng dangdut. Oh ngeten. Tak cuplekne tuwitik bae nggon rap. Napa? Anu ben ora ditiru manten. Napa? Akhir sebuah cerita. Oh, lawas. Ya, ben ora ditiru manten ngono lho. Coba Mas, iki efeknya tambahan nggon sinden karo nggon dalang ben jelas. Lelah diriku mencoba mempertahankan semua demi cinta walau terkadang diri rendah terhina. Hei, grimbingane titik ora kerepen arang-arang. Sinten Mas? Ya. Tabuk iki grimbingane ku ki. Yuk. Namun diriku tak kuasa mempertahankan semua demi cinta. Langkah terbaik hanyalah perpisahan. Biarlah cinta dan kenangan terkubur bersama luka, namun tak akan ku biarkan diriku berputus asa. Dadi wong dadi manten niku kudu seneng ning aja seneng dadi manten. Lah ya kowe bener. Oh, ngene lho tak critani. Malah sini iki dalilne. Lho, lah ya piye seneng Nggih, omongan tegese. piye to? Omong murah wong ki Dadi Di manten manten. niku kudu seneng ning aja seneng dadi manten. lah ya kuwi wong ki nek ngomong iki kudu bakal ngundul lho, Nduk. Nggih, Ucapan adalah sebuah doa lho. leres. Kelek wis wani nuturi kudu iso nglakoni lho. Badene Ya tegese kowe aja seneng dadi manten. nggih. Kira-kira seneng dadi manten ping pira? Nggih wis tunggal to, mosok ping ngakeh kados ngalon mungkin. Pacarmu sak pirang-pirang kok. Lho mboten Romo. Kula niku setia lho Romo. Karo sapa? Sing nika. Kok setia. Wong kaya kowe iki rek setia wondone wondo gelem lho kowe. Wondone gampang disenggole manut lho wong ngono iki. Ora. Wong iki lek lambene rada gedhi disenggol gampang manutan tak critani. Nggih benjing kula sesete. Yo, Nembang nggih. saiki tembangno. Tembange apa?
Nah niku mawon. Memanik Oh, oh. Apa? menika karyanipun panjenengan Oh iya, piyambak. manik diaturne. Cingkoke sing kaya ya sih ya, Nduk. Nggih. Ya, kaya ngapa diaturke. Mung sliramu, Mung sakmonten lho mo. mung sliramu. Kuping kuwi gampang kleru keri-keri iki ngono. Teplok tas ko Kalimantan sing keri lho jen budhek kuwi tambah. Nyanyi tuh lenggah nyanding sayap nggih. Brebeken. Mung sliramu. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindho retno kang katon malelu kelingmu kiyatan saeling nadyan neto rasaku tansah sumending rino wengi aku mangetan senteni tanah pegata ngidamate tesih tresna kesetuju dadi taline hatiku kang tansah hanandang kasmata. Eh, Jagat mringes liremu tanah gandeng rentan kaya mimi tuno. Tresno sinaksenaku wong anggaret mendung hatiku kayang yen tanah kambuh ayale. nangis sajroning atiku yo. Muka-muka Gusti
Lambunge nek petuk sampean ki wis ora iso ngomong apa-apa no. Nyawang saranduning badanmu ki wis pikiran kuwi bingung. Mergo kelairanku ki kelairan gampang kedanan ngono. Dadi wis paham karo umurku. Ning kedanane iki tetep anggere ning wong ayu ngati ki kedanan ngono lho. Aduh, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nyapa kok mengge-mengge? Napa? Mengge-mengge? Inggih. Nyapa? Soale kula pun dangu mboten nate napa niku joget. Dadi radi menggeh-menggeh Rama. Loh, kok ora joget ki biasane ning apa? Apa Niki ganti kan- profesi? Mboten. Kan wingi kan sasi Ramadan, puasa. Jadi niku libur. Jadi Sampeyan ya puasa ya? nggih kula puasa alhamdulillah. Puasa Rama. kok malah tambah saya. Saya lemu nggih. Lah iya puasa kok malah saya ngene. Lah nggih. Soale kula puasane namung 3 hari mawon. Oh, poso tutup kendang. Nggih. Dadi poso keplak. Nggih, dadi awal kali akhir. Apil akhir tengah ya nek. Nggih. Rama, Piye kabare, Nduk? alhamdulillah pangesune panjenengan kula sehat selalu. Iya. Panjenengan pripun? Aku sehat. Nggih, Kumpul alhamdulillah. ke tas ngenggone kamarmu. Napa? Ngenggone kamarmu. Ngenggoni kamar kula? Kamar RS. Kamar rumah sakit? Jare Sinten? jaku. Jenengan? Baptis to Nggih. ning Singgi Etan to. Nggih. Ya kuwi kok nggoni terus tak nggoni ngono. Loh, mila ta Rama, jenengan Ya, sakit Rama. Kowe kok ndak welas karo aku, Nduk. Ya Allah Rama, niki kula Aku mikir. nyedekin jenengan mboten menapa? Ora apa-apa kene, mak kuwi mikir nganti lara lambung ngono. Jenengan sakit lambung Rama? Lambung. Alhamdulillah. Aku mergo saka leku suwi ra petuk sampean. Mikir ayumu nganti lara lambung ngene. Lambungnya ten pundi? Ya siki lambung iki. Tapi sakniki pripun? Sampun. Saiki rada gendeng titik ngono lho dadi. Oh, Dadi selaya-selaya omongi rada ora pati sadar ngono. nggih Rama. Makane Rama dikandani kalih anak-anake niku sing manut. Saniki jenengan niku sampun sepuh. Jenengan niku dikasih Allah sakit lambung berarti jenengan harus berhenti kedanan wong wedok Rama. Niku bisa jadi itu sebuah obat Rama. Berarti ora lah nyedek wong wedok ya, Nduk. Nggih. Lah nggih mboten napa-napa nyedek wong wedok niku nggih mboten napa-napa. Tapi aja terus Aku ngene iki gringgingen aku cethuk kowe ngene iki. dateng napa? Mau kok tanganku ngono iki rasane kaya ndredeg piye ngono. Dateng napa? Yo maksude iki pikiranku iki gregete rono neh. Kelairanku iki kelairan gampang kedaran kaya wedhus e lho aku iki. Ya mboten napa-napa gampang kedanan mboten Ngene napa. laku yo tuturana tapi yo lek kira-kira pengen andon asmara ora ketang sak kebiaran ngono yo turutana ngono lho. Napa? Ya maksude iki piye lah ora penak. Kuwi ya kene ya kok mangan ya kok iso lho kene repot kaya ngene. Mbok mangane mengko ngono tak. Teren le mangan. Mangan kok kene cerita ngono mangan coba ta penak ngono iki, Jak. Lagi mboten napa-napa kan mumpung anu to, mumpung mboten nabuh dadi disami maam riyen. Ora sampe ini pancen lumayu lho, Nduk. Resik. Tenan kowe nek golek bojo ngati-ngati. Wong nek golek bojo tak critani ya. Pripun? Kowe kelairanmu apa? Kula kelahiran napa? Harine. Hari dan pasaran. Kula Selasa Wage. Mosok to, Nduk? Nggih. Lah aku jodohku nak awakmu ki. Masa ta, Mang? Oh, jodohne aku sampean kuwi. Selasa Wage, Selasa ki 3, Wage ki 4. Lek jenengan Dadi apa? temumu 7. Lebu katiup angin. Dadi kuwi iso kelakon karo aku lek ke minggat wong loro karo aku ning Sumatera ngaling nggon. Ngono kuwi iso kelakon. Lah teng napa kok leren minggat teng Sumatera? Lah piye lek ra minggat apa iso kelakon wong aku di urusan akeh. Masa jenengan nggih tasik anu ta, Mang? Tasik pengen menikah lagi. Aku to? Nggih. Ora, ya ngono kuwi. Lah kowe ngomong Wage, Nggih. wong 7 kuwi wong paling tuwa mula dadi tulang punggung keluarga. Itu pasti. Pokok wong Wage temu 7 dadi tulang punggung keluarga. Kok sampean ya ngono.
tulang punggung keluarga. Terus nek padoh jodoh sing Jodoh legi. Aja nganti paing, nek paing geying. Geying iki siji gampang meteng, loro gampang tukaran. Telu rezekine seret ngono lho. Nek ki musuh legi, maning ora rebo legi ngene apik. Ngono rebo legi legine 5, rebone 7, dadine oleh 12. nggih. 12 karo 7 dadine pira? 11. Lah mo kedap 10. niki acarane nganten. nggih Nganten. to? Lah sing dadi nganten niku napa dinane? Napa kalih napa jenengan kan masih saged niku. Aku mang. Niki pun jodoh napa Wah wis tak dereng? delok mien wis tak omongi atut rutut apik mantene bisa tak omong. Namine sinten mantene? Mantene Mbak Mayang Mbak Mayang kalih Mas. karo Mbak Mayang karo panjenengane Mas Yudhistira. Yudhistira ki nom-nomane Puntadewa. Ngono, iki ratu sing getih putih. Nah, Yudhistira getih putih. Garwane jenenge Mbak Mayang. Mayang. Dadi wis pas Mahyang. Iki Mayang iso tembung Mahyang. Mahyang itu menandakan orang lagi sembahyang. Oh, Arep nggih. negesi apa, Nduk? Negesi. Negesi apa maksudnya? Ndongakne apa? Oh, ndongakne kagem kedua temanten. Mugi-mugi nggih atut runtut, kadya mimi lan mie goreng. Emang ngapa to, Mang? Ya ngambung titik ora apa-apa, Nduk, lho ngene. Lah kok ning kene? Apa? Ya pas nek elek. Iki lho, terus to. Nggih, Mbak Mayang kalian Mas Yudhistira. Nggih, mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah, awet anggene bebrayan. Mugi-mugi enggalo gadah momongan. Mustika Rukmi. Mustika rukmi. Sakinah ki sae kudu genah tegese wong dadi manten kudu duwe dhuwit. Nggih. Warohmah iki warohmah tegese wong loro dadi sak omah. Oh, ngoten. Nggih. Sakinah wa mawaddah. Warahmah. Omah mendadi wadah, waromah wong loro dadi sak omah. Kuwi jenenge temanten, aja melu maratuwa terus, mergo maratuwa nek delone 2 taun iso, tapi nek 3 taun sirahe mumet ngono. Nggih, leres. Kudu ndang pindah omah. Kowe Nggih. ndang rapi apa ora? Mboten. Kula mboten kesesama. Kula tasik jauh. Kula dereng kuliah, kula dereng kerja, kula dereng tasik jauh. Ya, soalnya rapi upama pegatan kok omongan. Iya to mau ya moh to kok rabi pegatan kok. Ya, saiki nembang sik Cahayu, mengko tak gabungne karo pelawak ya. Nggih, Ki napa mengawali lagune? sampean, aku manut sampean apa nembang karo bocahku. Sinten? Aku di bocah jenenge Bagus Pasa. Kalau sing ngedram lho. Oh, makane kula baten teng mriku kuwi kesapa kok gantenge ra. Lah kowe kareke mesti pas. Aku sakjane wis waleh. Napa? Rajong. Salah piye? Napa mboten kula pun mboten. Anu, aku diemen kuwi jan wong nyuweneng ngene ya. Jangkrik ini lahirku kedisiken aku jan tenan. Jenengane kok ket mau ngoten to, Mo? Jane jenengan lho umpami milih lho nggih, Mo. Di antara sinden-sinden iki kalih kula jenengan milih pundi? Milih kowe. Mboten napa? Ya adungke danan. Ya lek Sa. Nah, iki ganteng itu. Anu. Iki tadi tak paske canom karo canom ngene iki. Tapi iki bocah iki sih anu, culun. Culun iki jare urung karo pacaran urung ngerti belas iki. Waduh kula nggih radi mboten patek remen nek culun-culun ngoten niku. Kula senengi sing rada greget ngono. Ya kaya aku pengalaman ngene. Mboten nek jenengan keterlaluan. Niki Ya, namanya ampun. siapa, Mas? Faza. Apa? Faza. Faza. Kelas 3 3 apa? SMP. SMP. Nggih. Loh, adik kelas iki berarti. Cilik, manuke sik cilik nek telu SMP. Wong telu SMP ya sik cilik lho ngono. Wah, 3 SMP. Sampean sudah paham ini acaranya apa? Sudah Apa? pernikahan Pernikahannya siapa? Mbak Mayang dan juga Mas Yudhistira. Mas Yudhistira. Doanya apa? Kuwi wedi kan. Harus punya inisiatif sendiri. Grogi mah. Grogi ya Mbak kan. Redeg kan karo awakmu kuwi, rangkulan redeg kok. Tumon sik ta, tumon terus ya. Redeg ditambah nono redeg. Salim sik to, salim sik. Lho. Iya ta kowe. Kowe iki dituakan karo iki ngono lho.
Ya ora apa-apa. Aku ning kene malah krasa tuwa. Ngono lho aku ki ya seneng lho. Tuwa. Ayo, Tuwa sik doanya gundul kok tuwa. Napa nih sing gundul? Tumpuk. Lek gundul ya apa ya tuwa. Doanya apa? Semoga Sakinah mawaddah warahmah. lah melok-melok kuwi mau ora kreatif, ora kreatif. Dereng Semoga lebaran. Siang pantoro ratri lho. Anu mawon mo, ayang-ayang mawon. Ayang-ayang. Nggih. Ya jalan kan, jalan kan. Oke, dijajal Tunggu, anu tunggu. dulu, ral dulu. Ben aja. Kok coba mencucap-mencucu nek to lek meneng tenang ngono lho. Karo Mbak Niki nyekel tangane wani ora? Kaya mau lho brancang ini lho saen. Tirunen diturun Romo iki ya ada sisi baiknya, ada sisi buruknya, ning akeh sisi buruknya. Nggih. Di contoh sing sisi baiknya. Guyu puas ngono ya, Cak. Yo coba. Dewa-dewa. Ayo. Duh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula labuh tresno tatan kendhat saking coba parewangi tapate Nyawang niken lho. Lahire tresno kang suci kasunyatan yen Sa. anu Sa, nih. mama jenengan urui mo jenengan contoni mo Kowe ngisin nek tampile ngono. Dikanu ku candak cak-cek ngono lho. Aja wedi ndredeg kok iso omah. Kowe iki ganteng kok wedi to. Wah. Ora apa-apa dicadeki Mbak Nikeni anu, ndang dirangko-rangko tenanan. Diambung ora masalah. Ngono kok iso. Balene. Wah, jen anggepen aku ki lek ning dhuwur panggung ki kaya pacarmu bukan pacarmu ngono lho. Ora iso kapak-kapakno gelem ngono. Ngono to. lagi duh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula labuh tresno tatan kendhat saking coba parewangi tak pateni laire tresno Aja kok perkosa, Ken. suci kasunyatan yen to sampean gila to Mas kok mani ngil Ora wedi lek kok perkosa dhek iki. dateng napa Ya dadi ya. aman aja ya Ya. hidung menggalang rasane Mas kowe sing sayang raine
Ning ati tresno iki abadi. Madep. Dewa-dewa ning asmara kuatna ati kula aku nek kula labuh tresno datang kendhat saking coba karewangi tapateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih ngawiti dewa-dewa ning asmara kuatna ati kula Anggon kula labuh tresno datang kendhat saking coba karewangi tapateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih ngawiti. Sik nak. Nggih, pripun Rama? Wis pasak lungguh ya le. Kowe wedi le. Kan Mbak Niken wedi jarene. Ngono ki redeg ondo. Lah, Dia nggih. kan memujamu. Napa mamuja? Iya, sering ngomong nih, wah Mbak Niken iki ngene. Mila to, Rama. Terus maksudnya sak kanca, sak barak niki rak kanca pengrawit ya belajar dalang. Nggih. Ngono ki mbayangne esuk disindeni Mbak Niken piye. Oh. Lah dilelah tak dadak iki mau terus tak kenembang karo Mbak Niken. Dadi kaya cethuk karo pepujane apa ngono. Blidruh ngono lho. Oh nggih nggih nggih. Ngono. Anu mah, napa? Nganti mingkeme angel tuh. Nervous. Saking grogine kok iki ngipi apa tenanan to ngono. Satu lagi ya. Nggih, satu Apa sing kok atur? lagu. Nggih. Satu lagi sing pundutane Bapak Musima dipundhut lagune apa, Nduk? Napa? Sing dipundhut lagune apa? Mboten ngertos. Lah, Bapak Muji mau pundi? Wau dawuh. Pak Muji wau teng pundi mau? Pak Muji. Mau nyuwun lagu napa, Pak? Pak Muji pundutane lagu napa nggih wau? Oh, Pak Muji wow, Pak Muji mboten nyampekne napa-napa teng kula iki mo. mboten dawuh. Nggih, mboten. Wes iki atur napa sing tren jaman saiki. Ngono. Napa nggih? Sing tren jaman saiki lagu apa ngono. Napa niki lagune napa request Mbak Nanda? Apa? Pepe apa? Pian sungguh mempesona. Apa? Ulun jadi Setuju jatuh menonton? cinta. Ah, setuju ya. Napa mungkin ibu-ibu wonten permintaan lagu napa niki ibu-ibu niki sampun napa pun ket wau niki nek ngentosi. Jangan tunggu lama-lama. Selawat Badar. Apa? Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Enak mah? Enak, aja diambil orang. Pak SBY. Sin aja nih. Apakah itu aja? Bisa? Ya, datang ya. Enggak. Lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Wah, mau tembang. Lagu baru ini. Iya, tapi itu alangkah baiknya itu agak diperlambat terus dikendangi Jaipong mau. Oh. Wah, niku saya enak mau. Jale jajal piye repe? Sehingga iya kuwi mah Mas, tapi rada lambat tapi radane dikenduk-kenduk Pas ngene ya, Mas. ngor repe. Iya, iya. Jaipong piye contone? Rama hadap mriki. Oke lah. Iya. Oke.
Oke. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama. Aku kok delok kuwi to. Lah kowe nuturi aku dipengin ngono bareng kok kon delok ngono kuwi. Lah mboten apa-apa kan Oh, anake piyambak mau. Tekan ngece iki jenenge. Lah mboten anake piyambak mau. Mak jegluk ngono mau. Loh, iya itu joget tren sekarang. Aksen jenenge itu. Oh gitu. Aksen itu mak jegluk ngono ki aksen. Oh iya. Nanti Senin-Seninnya tak ajari jogetan itu tadi. Mas. Oke. Nanti aja, iya. Sekarang Om Yudo sama itu siapa? Siapa? Yang itu loh, yang kerdil cilik itu loh. Oh ya nanti ya nanti. Iya. Oke. Kula tak istirahat riyen Romo. Ya. Nggih. Yo. Sehat selalu. Diaturke nganggo serampate. 18-ane taman nih. Ya. Serampate. Iki kita mari angin nang kasrana gendeng jawa Mas Yudo karen Mas Victor Adiwijaya. Iku ngono tinggalan wit kuna mula gawe sangu urip nek wis tuwa besok manunggal setia tekad lan sajiwa ayo jejak Yo. ayo jejak derajat nusalan bangsa tansah atiku kayong swagamu saya nambahi bangun kasarayu lan kuning ora mokal atiku dadi gopeng bersama setiti aku wis siap tak anggap sombong kangen kulit awani rasa lewong resambutan besok Terus. Glong tung glong tung. Tung glong tung. Asik. Wah, iki Pon. setane Nggih, pripun? suwi ra pethuk kowe gawanmu kok
Rena-rena. Alah niki wau kula liwate dinyang tamu ae. Mun dinyang tamu piye? Mas Yuda tumbasan pinten niku kucing anggora. Kok iso kucing anggora kuwi. Lah modele kados ngaten kok. Ora lek menemu nang endi. Loh, jenengan menika mbok wong menika giri lusi jalma tan kena kinira. Maksude piye? Ambak-ambak to Masya piyayine mung cendhek sak meter kotor. Ning niki nggadahi keluwian. Putih kepiye ta bocah iki? Niki asline jaman rumiyin Rama kalih ibune menika kesiku kalian dewa. Dados kados ngeten niki. Lah niki mengke nek pun genep umur 17 tahun. Nek cerita radarene. Pripun Rama? Kok ya. Kowe kok iso muni bapak ibune kesiku karo dewa ki nalare piye? Lho, panjenengan lak mboten sumerep. Ora ngerti cerita. Niki asline menika putranipun Traing Kesuma Rembesing Madu Tedaing Andana Warih Nijile Kamara Tapa. Darah biru. Pake bakul wenter niki. Lho. Kok iso pake bakul darah biru? Tegese Traing wong aluhur, mboten Traing wong pidak pedaraan. Niki nalika rumiyin Rama ibunipun Sesra Surakarta apa? Trah Surakarta hadiningrat sahandap sampean dalem ingkang sinuwun. Ingkang sinuwun sapa kuwi? Paku Buwana Senopati Ngaloga Abdurrahman Sayyidin Panetep Panatagama Khalifatullah jumeneng kaping 11. Iki pernah apa iki? Lah niki truwelunipun. Kaya sia-sia men to kaya. Boten tegesipun menika putranipun ingkang kesiku dening dewa. Lah mangke nek Trah turune nek sing kesiku. nggih, Trah turune nek trah turun enten sing kesiku. dadi kaya ngene iki. Dados kados mekaten. Iya. Lah niki mangke nek pun umur 17 tahun langkung 2 menit. Nyapa? Apa? Kok sanek pitulas. Badhe badar sejatine wujud. Wo. Malah dadi ganteng. Wo, dadi kaya ceritane Joko Kendil ta. Nggih, saestu mirip malah Tricodoro Kendel niku Ngeblate kula. ngeblate niki. Ngeblate kula Joko. Blate kuwi. Nggih. Dadi iso gedhe dhuwur ngono. Gedhe dhuwur nek pun umur 17 tahun. 17 tahun. Lah sak menika nembe umur selangkung. Padake ari-ari apa piye kok selawe. Kowe iki jane nek muni iki piye ta? Nang nek umur 17 tahun badar sejatine wujud. Malah dadi satriya pideksa pengawak Pabrata Lah mongko saiki umure mun 20. Lah terus piye iki? Wah, kita ayo pancet ngeten iki mawon iki. Ah klewat iki pisan. Mboten saged badar. Wis kadung kok kasep kok kadang. Wah. Kawilujengan katentreman lan kabahagiaan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng sedaya warga keluarga besar Bapak Muji. Warga besar Bapak Muji. Wonten ngetrep Ngetrep. luar biasa panjenenganipun Pak Muji menika anggenipun kagungan kersa disembadani. Oh iya nduk. Ngrawuhke dalang kondang Jawa Timur saka Tulungagung Ki Sun Gondrong saha para penderek pesinden waranggana lan para niyaga jangkep. Wah pasugatane saestu. Awake. Nah, kondang karo kula kengrat. Mas Yuda Prastya Kusuma Negara kalian niki blekok moncrot. Oh, buka motor. Yuda Kusuma Negara. Nggih. Iya. Pak Muji luar Pasangan biasa. niku tak ganti ya to. Kula mboten golek pasangan kok niki pesenane Pak Muji niki. Wo ngono to. Bar niki bar wayangan kula tinggal mriki kok. Wo ngono. Nggih bar wayangan niki kula kan ten mriki ditinggal. Dadake patung ngarepan. Patung selamat datang. Niki nuwun sewu. Wah Pak Muji kok ya pinter milih dagelan. Niki wau pesenan Pak Muji kon golekno dagelan sing rupane kaya cok bakal menika. Nggih wonge nggih niki-niki. Oh. Tapi hebat luar biasa salut untuk Pak Cara Muji. keluwihane eneng le. Mboten gadah keluwihan blas wong dhuwure mung sakmene kok keluwihan Pak Muji. Ora. Mboten enten luwihe. Maksudnya kemampuan neng pikirane lho. Lha lah nek panjenengan lan kula cara nggon Punya keluwihan intelektual. intelektual Bocah gadah. iki ya sekolah. Bocah niki sekolah entek pirang-pirang kolah kok. Lho. Sampene ngono kuwi ngenyek ngece ngono kuwi. Lho, tegese rempayak ya rempayak ning aja diremet-remet. Ngenyak ya ngenyak ning aja banget-banget. Nek kowe duwe kemampuan tunjukkan kemampuanmu. Ngono lho. Bocah kok iso rupane kaya kendi. Kok padha ya? Kalau didangu karo Rama kok lho. Nggih. Pripun mo? Sik tak kono gesi Mojokerto. Kowe apa?
Mojokerto sampean mudeng ora? Loh, pripun teh mau nek panjenengan menika? Lah kula menika nek kalih panjenengan kan ya termasuk selevel ta. Salevel bener. Napa melih wonten menika sewanteng dalemipun Bapak Muji trep Mojokerto. Iya. Kaleres caos kurmat dumateng wiwitan pungkasan ngandhap nginggil rinten dalu kiblat papat 5 pancer. Kaleres punika Minggu Kliwon. Wah. Minggu 5 Kliwon 8 ateges 5 karo 8 menika 13 cocok kagem jejodohan. Wah. Omongane Dinane ngono ya. Iya no. Minggu Kliwon Minggu 5 Kliwon 8 13 nek cara itung pitungan Jawa nggih ta? Sri lungguh gedhong loro pati, Sri lungguh gedhong loro pati, Sri lungguh gedhong tiba gedhong. Gak paham blekok moncrat niki. omongane kaya dukun kaya sobok. Niki ngilmu lho nggih ta Pak. Apa? Wong ki nek tiba gedhong nuwun sewu. Nyampar nyandung ngiwa nengen mesti tiba rejeki sing barokah. Mun pas trep cok gali gacok sir padha irenge tir padha senenge sosok wadahe kan dicocok rasane ngati antarane Mas Yudhistira kalian Mbak Mayang. Pun pas niki Pak Sun. Lah nek kowe apa iso kowe kok walah-walah ae duwe usul apa kowe? Kaya ngono ae lah. Kok mbok pamerne nggo apa? Lah kowe duwe usul, duwe pendapat, duwe penemu. Loh, ya nek aku nuwun sewu Mas, mungkin tua-tua sampean yo ilmune akeh sampean ning aku dhe penemu dhewe. Weh edan tenan nak bulan. Boneka baterai 4 ki lho rumangsaku kok. Kebonekah baterai iki lho. Kowe kudu iso Piye penemumu piye? penemumu piye? Kowe iso nggelar kudu iso gulung, iso buka kudu iso nutup. Coba jajal terangne, jajal ngilmu Mojokerto, Rama lak ngendikan Mojokerto. Oh, jlentrehne Mojokerto. Kene Kersane. Persuku kata apa? Persuku kata Mojokerto Mojokerta. Kok wakeh men kalau bari jam piro? Mbok mo terus jo ngono ae. Alah, kuwi ora cerdas, wis cerdas ki sitok-sitok. Ya wis manut kowe aku. M. Masyarakate padha sayuk rukun saeka kabeh. Weh, tenan wong Duwe ya. ora umum. M. Oh. Objek pariwisata kene akeh banget, carane petilasan ya akeh, candi-candi ki ya akeh. Weh. Mojokerto. Ya ngerti. J. Jaman Mojopahit pusat pemerintahane kena kene. Wo nggih, wis jaman Bocah iki berarti. Mojopahit sing ratu kondange Hayam Muruk to. Nek gak salah anake Hayam Malas itu. Hayam Bekisar ya to. Kok tuwapuk lho Mas kok ya. Terus. Onde-onde makanan khas kene. Oh iya. Sampeyan ngerti ra carane enak onde-onde sing enak karo ora? Lah carane ngetes Sampeyan milih onde-onde sing wijine ganjil kuwi enak. carane mangan onde-onde sing enak karo ora nitenine piye Mas? Wijene kae, wijene ganjil kuwi enak. Oh dadi saurunge mangan onde-onde dadak ngitungi wijen ya. Nek ganjil enak, ora percaya hitungnya dhewe ra berkati. Mbok rasa dihitunge langsung dublakne cangkemmu. Kok Wong kok ya kakean ngono kuwi. Aja K. Kabudayan sami ngrembaka nang kene ya enek bantengan, enek ludruk, enek wayang kulit. Hebat. Terus Aja endah yen sinawang katon tetrem ayom. Masyarakat ini guyub rukun tertata, ora do tukar padu. Betul. Karo tangga ya nyapa, karo dulur ya akur. Ora duweni sifat serai dengki jail metakil, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret mencret. Oh ya ora mencret. Maksudnya rukun. Terus bacutane. Terus R ngopo? Ora iso tak tuwapuk cangkemmu. Ayo R. Ramah tamah masyarakate. Sayuk rukun lho natane lho. Kali-kali kan tembok pokoknya nek penonton lho. Oh alah yo. Mbok temboke dijebol ngono nyapa to kok kali-kali. Ngawur ae. Kowe ora perkara temboke sing larang. Asline sing larang iki blimbing kuloe. Pak Muji lho. Aja kentok. T. Tentrem ayem masyarakate. Terus aja lali nyuwun marang Gusti ya ta paringono
sehat bagas waras rezekine kathah melimpah. Kaya Alhamdulillah. dalu menika wonten daleme Pak Muji. Pak Muji. Apa ta tegese muji? Mang nanda wis masuk kuwi ya nek. Lho. Ya kowe cara kowe muji. Muji. Mu. Kok muengkel pedagelan iki Ya kan. yo ben golek duit ta Mas. Muji, muga-muga Bapak Muji paring ngono sehat bagas waras. Ji nangkunga muga-muga apa sing dadi sediane. Contone dalu menika kelakon mantenke putra wayahe. Wah hebat. Lho. Ternyata ya jalma limpat seprapat tamat. Tamat, ora. Batok bolu isi ndut. Itu madu. Madune ceblok neng dundutan. Oh, dundutan. Oh, iya. Wes Duweni ngono. gagasan utawi pemikiran ingkang ya Kowe bocah iki kok isi jurusan pedalangan. lho niki Iki ya sondalan. Sondalan. lah wong niku kan napa-napa kaya Kediri dadi kutane sing Ah. dadi bukti lan nyatane. Loh. Nek sampean ngendika wong potongane kaya ngene iso ndalang ki sing percaya ya sapa to Pak Sun? Aku dibuktekne. Kok dibuktekne? Buktekne perlu bukti to. Perlu bukti wong mong pamirsa iki lah ya mosok kaya ngono stugel ngeprake piye kan ya ora ngerti to. Ora apa-apa kuwi perlu bukti apa Perlu mleh ki bukti. sowan ning gone Pak Muji Pak Muji. dalam rangka netepi darmane wong tuwa, netepi darmaning sepuh. Bener. Darmane wong tuwa wonten 3 Pak Sun. Apa, Kak? Siji paring asma sing becik kangge putrane, Nggih. nomor loro paring ilmu utawa nyekolahne, sing nomor 3 nikahke lamun wis dewasa. Iya. Sah anggenipun dados piyayi sepuh netepi darmane wong tuwa, Rama ingkang sembada ngukir jiwa ragane, ibu pinangka papane Yoga Brata Nawa Candra sedasa ari. Milanipun Kowe hebat luar biasa. pintermu, Ra. Kula Pak. Omongane wong tuwek. Kula Pak Sun pripun. Kulino dukun to Mas Ito. Niki napa meleh? Coba Pak? disambung ya. Nggih, nggih. Cintaku asa Sekonyong-konyong koder Paribasan. durung demek wani panjer modal bensin seliter motorku tak sentater tak ampiri ayo tak jak muter-muter cintaku sekonyong-konyong koder paribasan wani manjer modal bensin seliter motorku tak sentater tak ampiri aku dandan lipit rambutku lengane pomit malah kowe lunga plencik ora pamit mit bir temu lawang rusak coba terus sing tak pikir jebule kaya ngono sang jambu gogrok dipangan uler cintaku sekonyong-konyong koder ler keket akrobat loket malah jambak bayi jebul aku kena pelet mantap diaturke luar biasa sih dene Pak Sun menika siang Pantoro Ratri. awakmu kaya dene kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu ketemu karo Wanodya rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang gaya mawa teja ngemu sudama mila datar nompang Netinandra Pasuryani kurang condra luweh warna prasasat widodari ngejawantah jejer karo kowe ibarate kaya kumoratih nyangking komodo Boyo Kamajaya kok Kamajaya potongane kaya ngene njajal kowe. apa? Lho, piye ta jarene Pak Sun mang kowe iso nembang? Di to raine. Iki lho. Raine iki ngisor ki ya rai tapi rai lok. Rayo. Rai lok. Oke. Dadi lek ngesor Rayo. Loh, gini ya Mas. Ora aku jan wong kok ayune kaya ngene to. Masa? Alah. Lah masuk ayu kaya ngene kowe gak iso ngrayu lho. Lah nek aku kan ya enak to. Piye? Rayu garwanipun Kakang Murad yagi caketa marang pun Kakang Yayi. Mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita ya kang dak tresnani kejaba mung sliramu ning jagat ra ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Kah tresnanku ya mung kanggo sliramu. Iki tenan iki lho ingeti sik iki tenan jare lho. Iki iso karo ngene. Aku tresno banget. Iki tenan jare lho. Karo ngene. Kowe apa iso kowe? Ngene. Apa iso? Alah aku yo suwen. Tak piye? Dek yo kawin ngene. Ada.
Ah, repot. Lah suwen Wis gak enek senine blas kowe iki. Wong seniman, wong awake dhewe iki harus kebak dengan seni. Nggih to Pak Sun? Contone. Langsungan. Contone. Kaya Masa aku iso cah iki ya. Lho napa Aku saged? ya pengen dicondro kok ngono mang lho Mas. Condro. Jawil ngene. Nganggo Iso, Bunda? dijawil. Jawil. Iya. Ayo. Lah ra gitu. Kamu lah ngono kuwi. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu. Iki tenan jare. Enak ta? Iki tenan. Aduh iki lho ikine lho. Lah ra gitu. Tak ngene goblok karo umum. Ah, jujur ngono. Aduhku. So diremet ngono. Lah piye maksudku ben pas ngono lho. Karek sih. Coba ya diatur ya. Diaturke. Nggih. Diaturke. Wong ayu. Oh iso lho. Sepinten Mas? Walik. Lah kirik sitok ki ya iso. Nyilih tangane. Haluse. Wah, jana. Jana. Sampean apa wani ngene? Lah nyapa ra wani? Aku lho ngene iki ning omah duwe papat. Padakne. Gua apa papat ki? Ayo, Kang. Wong ayu. Ah, wis Lah biasa lah. Tresna mungkin narya tampa. Kuwiane oke bocah iki. Susah jroning atiku. Apa iso kowe ngene wong sikil mundhek? Iso? Apa iso? Iso ngene ngece. Jajal dak piye kowe? Lungguhmu lho piye? Uga kan lugu kok. Walah ki sikil apa pipa iki? Paralon. Tangane kaya wortel. Oh ya sia-sia. Ayo ndang kok. Apa? Wingkel kaya aku mangku. Susah ning bang Kersane pas ndase mawon sikil kae iki. kursi ngomye. Ayo to. Susah ning batenku. Wong bagus antep no rasa hatimu tresnaku Apa ya tenan banget. Coba buktek. Iya, dadi apa kok? Ya. Gitu, Manggala. Wayu tresna mungkin arya tampa susah jroning batenku. Mongeling manis hati sediamu bisa aku marang sang Hyang Sulaksmi. rasa kangen kali putih alita bulan dadi saksi upaya dikatan janji supaya putih supaya putih. Tarik tar. Wong ayu tresna mungkin arya tampa susah
Nggih, jos. Kaya nyolong petek. Wah, kae pinggir kae. Sinten, Mbak? Mbak Rama-rama. Loh, Oh, Mbak Ellen. Ellen Widaswara. Wedan. Wah. Ellen Widaswara ya. Weh. 4 sehat 5 sempurna bergizi langsung lep ya itu. Bisa kaya Bocah iki apik lho. nggih sae. Sawang bokong-bokongane ngeten iki mesti apik tenan. Apik apane maksude ngono muni kok. Solahe ngeten iki lho sing diarani wanita pengawak sarentek pengawak doro kan nggih ngeten iki to Pak Sun. Wong ini pengawak doro to? Nggih sarentek pengawak doro nggih model-model ngeten iki. Wong lanang kok rabi. Kowe bobot to, Nduk? Mboten mau. Gini Umpamanya ki yo- namung melentis ngeten iki. Ngoyentenge gedhi ngono kuwi. Pancen centingane niku ora dijokne pripun ngeten lho. Dadi wong lanang nyawangi ben ketok. Iki guru, Mas. Oh, guru nggih. Guru SMP. Oh, ngajar napa, Mbak? Pun benten to Mas sampenan. Pun benten. Lah Iya. Dewi ki SD sakniki SMP. Ya sik barang lah. Oke. Oh, anu panjenengan Mbak Ellen nggih. Nggih, Saking pundi panjenengan? saking mriki. Dalemipun? Oh, dalemipun Tulungagung, Mas. Oh, Tulungagung. Wah, Rama iki pancen ya nek golek sinden wis pokoke ora nyacat lah pokoke. Maido mesti plonga-plongo. Kidung Manggala padakno liyane. Nggih. Spesialise napa to mong Lah menika? manut kok Jawa kena kuwi. Lho, badhe ngaturaken tetembangan Tembang menapa kagem slindro, ya? Bapak, Ibu, para tamu. Lek slendro apa, Nduk? Slindro, cara slindro. Podang kuning? Nggih, saged. Ah, podang kuning ya. Nggih. Dadi karo Mayuda engko iso fungsi. Oh, nggih, nggih. Podang kuning. Podang kuning. Ya. Saestu. Tintingane kaya ngapa? Podang Tintingane. kuning. None ne nono ne ne nono ne none. Lho, kok niku Ngawur mo iki. niku sing ban nadyan wujud temong peksi. Ngertos peksi? Ngertos. Peksi niku manuk. Nggih. Nek ngene mo niku paling tidak peksi Garuda. Kula peksi gagak. Lah niki peksi emprit. Pak cilik men to, Mas. Ayo iso gede. Ayo. Preta. Terus bacote? Kok sing guning Mriki to? lho, Mas. Mriki lho nggih. Ya ora iso to, Mbak. Pandangan lurus ke depan no. Enek ngene ya kesel aku. Oh, nggih. Heeh. Oh, pas vitamin delon. Ayo bawane terus. Gawe talining bronto. Pomo kowe kelakon dadi bojoku bakal tak mulyakke ndak sengkake ngaluhur pinangka garwa Prameswari. Mila to, Kang. Apa Mas. pamundhutmu bakal tak turuti waton ora nyun mudune lintang lan rembulan pilihan kabeh kae ning toko waton ora punjul saka 5.000. Yo. Ayo genti kowe. Alus manis merah. Lagu jenge aja kenceng-kenceng. Oke, nyetrem aku Mas Ben. Ati. Aku ndak mau pangku, Mas. Pangku. Pangku mau lho kaya mau kok. Kuwi gaya piye to, Mas? Iki jenenge kursi pantai. Wah, pundi sikile, pundi? Lha iki. Enak ya mbul. Enak ya Payung. bareng dinggo ngene lah kok pakune nyenil. Lah nggih to. Medeni. Ya lumayan lah gawe keri-kerinan. Nggih. Lah enak to. Damel hiasan. Nggih keri-kerian. Wes suwe nggon kula lono. Iso lho niken bojone kuwi ngono ya iso to, Sok. Loh. Wah, Ora apa-apa ki nek genep 17 tahun badar sejatine wujud. domong ya. Engko arek ngenteni 2 menit ya kok. 2 menit. Aku oleh niken nggih barokah. Niken oleh aku ya musibah. Kok gayane piye to? Kowe yo tekan didi to, Ken. Wah, jan iso tekan didi. Lah aku yo manut kok klemprone kenek, mbok anu kenek, sampirke yo kenek.
Nenonano golek isi podang jenar iba bunga ing atiku nyanding bisa dadi diunggahne Mas tombo tampane kenceng tak tung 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 ngek oke tombo ayo cakil kowe saka kono cakil saka kene lho oh cakil tak tung ayo kowe dadi janakane ha lah cakil tangane saka prol iki saged aku salah. Nyapa Jan, iki? sampean lho tanjake ngene lho Jan. Janaka ngene lho, Pak. Bambange ora aruh. Lho. Dadi Bambange ngene. Lah, oh Bambangan iki cara Solo iki Madhep ning arep. Bambange ngene. Ngene iki Bambangan. Coba saya dijajal. Warok Ponorogo, Ponorokan sik. Ponorokan apa saged? Ponorokan jajal. Sumpene apalne Janaka ngene. Bacokno lagune sik engko Ponorogo. Ponorogo bar niki. Oke. Monggo sampe di tengah. Jolali lho ya Janaka ngene. Nek werku dorong ngene. Niki dia ndek sini dia. Dia iki sing dia. Dia, kan niki. dia. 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 Ngene iki buka celuk mau. Ya. Iso to ya. Buka Esuk awan bengi. lho. Ra nganggo bengi. Esok Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran goleki sing tak sayang. Moben miteranggon goleki ora rasa esuk awan ganti wengi. Jangan tarik sapa kasopan sarwi ngoceh dewe aling tercuan welake tak suwun mbok aja ngece podang kuning gawe pikirku kumpeng seleret ireng tak sawang katon mandese ibu bunga yen kelakon nyanding sirene neremu kalati kekiwang liyan yen si bodang andutut
Mas. Oke. Niki wonten ingkang nyuwun lagu. Nggih. Napa, Pak? Judule Sikep. Oh, lho. Sikep. Request lagu Sikep saking kula Rio Guritno saking Mojokerto. Kula niki sing grayah-grayah ngladosi biayi Mojokerto ki karmane sing pripun ngoten. Iya ta Mas itu? Nggih. Ya. Nggih. Sikep iki nek sing iso berapa, Pak? Masa Coba sing iso. Mbak Niken ben jemeneng. Oke. Ayo diawali saka Panaragan. Mbak Kowe tak Niken jor Niken. ora nolak. Iya no. Wah. Sarwa saged tok. Wah. Yo, Panaragan kaya piye ya. Coba ben Niken dhisik. Yo. Oke. Olahragane kaya ngopo? Entek Oke, itu oke, tak oke. dedet-dedet yo. Apa salah? Tenaga Niken. Di wong lanang diles Niken iki ya. Tenan pokoke. Apa ora kowe? Ayo. Wah. Ayo. Ayo le. Ayo dong. Ah. Oh. Ayo, ganti iki. Oke. Oh ya. Ganti coro iki. Iya. Oh. Ah. Ayo. Ayah. Wasik. Oh. Ayo. Ayo. Arek sarep tuh. Hebat. Es. Urung yae. Lagi lah. Hat. Oh, jemek. Iya, tepuk tangannya mana ibu-ibu? Saya yakin bisa dia, bisa. Saya yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, tiba. Jungkir pas ndase. Tepuk tangannya ibu-ibu. Kapan koprole? Bar niki lho. Ya. Lah, ngono tok aku ya bisa. Koprole iki. Koprole. Ya. Sikile ning dhuwur sirah
lho tenan iki. Ayo. Ayo. Wah, ya. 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 Ya kalah. Ayo. Sudah Mas, hop. Stop, hop. Wes, sampun. Ben. Mas. Pampesnya diganti sih. Lah kalau kita arek badar sejatine wujud lho arek malih ganteng kita ya. Kita arek malih ganteng iki kita ya. Oh, dadi. Lho lah kok Aku nyuwun kenonge. Dong gong. Dong gong. Ya. enek sing ngobah. Nyenil. Gonge. Gong. Nah. Amit pasang pali mantap besu dapat noi lolo judo dumawa yang tawang mungkin di pemandang tolak sari masih kebetulan soko Mayang koro. Lagi ketek. iya kita ini Dadi eyang mayang koro. Assalamualaikum salam tepok besok liak kali hasem lemah abang nyimpang lemah putih ngikrit yung Kok mirip kayak seneng ujangnya ya? Ya. Tiga mulai payu. Ayo. Lah, Ayo. Tahu jaran jak. Ayo. wablok. Batin kok aku kok ketemplan tikus. Aku ngono. Kayak dirembeti ular. Nek kesempatan nih. Oh, cek. Saya ukele sih. Cek ukel mbak jalo ukel ya. Ya. Hey. Apa? Nyuwun apa? Nyon apa? Oh, ngopi. Mimi. Assalamualaikum salam tebak besok liak kali asem lemah Mamam. Keplat papan ipo pancer bener dan senan keliwan pan paing lagi wae kan senan kloso paing pon alpamat di barat bener kan Kan. kok Dipamahne. Bahaya. Dulang. Iya. Wes, nah. Aman. Bae hilang, langsung hilang. Kok kapan kok cecili urut kan? Ini kan jangan kurang ajar. Wes, bae langsung hilang kan? Oke. Nah. Tiba-tiba bathuke wong. Woi, kumat metu. Isik kan. Icik saiki kan. Oh, isi. Ini kan jangan kurang ajar. Sing mbok pakani kono sing mutah-mutah kowe lho. Aduh. Wes. Wong yo ana heran. Wong dadi ki. Yo kae karo Mbak Dia. Wong dadi ki umume ki lho yo nyuwun kembang to, Mo. Oh. Kembang kalih dupa. Menyan. Wes sampe kok jejeli roti mah. Roti. Akhirnya bae terus gumoh. Baik gumoh. Iki Mbak Dia ya. Mbak Dia. Saking Malang nggih Mbak Dia ngene gak salah.
Masalah. Jebule emang dia enek aku lho. Lah. Iya, Kak. Lo ngono mik. Ya. Miken gitu ya? Ben nembang apa karo niken? Iya, iya. Monggo wonten pamundutan sikep to, Mo? Sikap Nggih. karo Mbak Dea. Nggih. Iya. Coba nadanya dulu. Dede. Kayak sapa nono? Kok nyapa nih wi? Oh, Jewer. siapa nih? Sapa nono, he. Siapa nih? Le. Kena. Medun. Siapa nih? Jaluk sapu kena. Bocah ki malah. Ayo ndelup. Gua irono. Ndelup. Siapa nih, Sik? Langkonmu lho nggih nyapa nih. Siapa nih, Sik? Kak iso undlup lho. Lah jenenge Victor Undlup. Nah, Nah, ngono, wong kudu Ganti pangan. gawe kisruh senengane. Sinden disirati uta-utane niken ya dhuwur men. Ya, Oke. Yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke hamba kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisah yen sehana letangga katamu pisan wae tak sikep awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Ada Kidung Menggala. Musiknya Indonesia bersama dengan Wandi. Ikhlas nampa kabeh hebat. Asal. Sampun, Romo? Iya. Sampun? Iya, Ndek. Tatip. Coba saiki ben ngadeg Sinten, Mo? tak balene neh Nanda Nanda. bersama Sinten? Kusuma. Kusuma. Ngadeg sik. Indah. Terus karo genduk sapa ki? Monica. Manik. Lagune Brigis. Kerigis. Indah. Kowe iso ora, Nduk? Gerigis niku pranggih sing kerdil. Lah iya. Kowe iso ora anu nih? Saged? Ya. Saged. Iso ya? Pun Kok tanggung jawab lho ndak. Oh. saged ning sawontene. Monggo. Nyek mon. Gayane mesti beda dhewe iki. Mon, kowe iso ora? Saged, Mo. Oh lah ya ngono. Ayo dhewe gampang nesu. Ya, monggo dadekno. Iki nutup acara cangian. Wes yo wes dong riko meker sing kuno
ya, monggo sambung ana gara-gara. Ngono, Mak. Heeh. Mongko kan dening tumuwuh salami mung awas lan eling eling lukitaning alam Tatya Ya Allah